yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mula dumeh perkara dosa aja dianggap remeh. Kedua yang menempati A'raf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Sholatnya sregep, ngajine jos, tapi gak tahu nyenengake atine wong tua. Enggak pernah belajar memuliakan, malah gawe gelotok. Ini berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Aqomah niku kiai ulama selalu membersamai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Badannya penuh luka, jamaahnya kali Kanjeng Nabi tidak pernah ketinggalan sama sekali. Tapi karena pernah menyakiti hati ibunya, Alqomah niku ketika sakaratul maut, Allah membuat lidahnya keluh, mboten saged ngucap kalimat syahadat, yang keluar dari lisannya hanya kalimat la, tidak. Baru bisa mengucapkan kalimat syahadat setelah menerima maaf dari ibunya. Ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti. Murkane Gusti Allah. Kula yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semuanya anak, belum tentu semuanya orang tua, tapi kita semua adalah anak dari orang tua kita. Muga kula panjenengan sedaya niki dados anak ingkang tansah sholih lan sholihah ngabekti dhateng tiyang sepuh kula panjenengan sedaya. Sing sampun sedo kirimana donga, apa meneh sing tasih sehat, tasih sugeng. Mumpung masih ada kesempatan waktu bersama dengan orang tua kita, mudah-mudahan kita dimampukan Allah untuk memuliakan orang tua kita. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Tapi jangan hanya sekedar menuntut anak dadi anak sing sholih sholihah, kita juga harus menuntut diri kita menjadi orang tua ingkang sholih lan sholihah. Mergo anak niru apa sing dadi pola tingkahe wong tua. Muga-muga kula panjenengan sedaya nek dadi anak nggih anak ingkang sholih lan sholihah, dados tiyang sepuh nggih tiyang sepuh ingkang saged dados patuladan anak ingkang sae. Wong tua sing sholih lan sholihah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku ibadah. Jadi ojo ninggal ibadah, utamanya ojo ninggal sholat, termasuk santunan anak yatim piatu, nresnani bocah yatim, sedekah amal jariyah niku nggih termasuk ibadah. Nah terus P niku panyuwunan. Awake dhewe niki kudu duweni panyuwunan, menungso biasa awake dhewe niki kudu nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Nek nyuwun aja ning ngene liyane, nyuwun dhateng ngene Gusti Allah. Karena Allah yang Maha mencukupi, Allah sing saged maringi. Mintalah kepadaku maka aku akan memberikan. Nyuwune dhateng Gusti Allah. Tapi kula ngemutaken dhateng panjenengan sedaya anggene ndedonga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah, minta dengan cara afiah. Dadi nek donga ditambahi, ya Allah, kula nyuwun ya Allah, jenengan paringi urip kula niki sehat, slamet, rezeki barokah, rezekine cukup, ya Allah, kanthi cara afiah. Ya Allah, dadosaken anak turun kula niku apik-apik, sugih, mulya, bejo, sholih, sholihah kanthi cara afiah. Afiah itu dengan cara yang baik, penuh kenikmatan, jauh dari bala, musibah, fitnah, kesusahan. Allahumma. Sebab ada seorang ibu berdoa nyuwun datang Allah, ya Allah, kula butuh duit Gusti, nyuwun 13 miliar jenengan paringi ya Allah, tanpa kula niki kerja keras ya Allah. Tapi ibu ini lupa tidak menyertakan meminta dengan cara afiah. Kali Gusti Allah dituruti mendapat 13 miliar ora kurang titik wae, tapi didapat dari santunan anaknya yang meninggal. Entoke akeh tapi kelangan anak. Imam Ahmad atas donga nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah, aku minta kepadamu ya Rob, berikanlah aku umur dan kesempatan untuk bisa menghafalkan Al-Quran dengan mudah dan cepat. Imam Ahmad kesupen boten nyuwun kanthi cara afiah. Kali Gusti Allah dituruti Imam Ahmad menghafalkan Al-Quran dengan cepat tapi di dalam penjara. Pramila monggo ndonga sing apik nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lah niku ditambahi dengan cara afiah ya Allah. Allah tidak akan membiarkan hambanya yang meminta pertolongan kepada Allah mengangkat tangannya
pulang dengan tangan kosong. Allah itu maha pemalu, maringi napa ingkang dados penyuwunane makhluke. Bisa jadi diijabahi saat itu juga, tapi bisa jadi penyuwunane ditunda di saat kita benar-benar membutuhkan mungguing Gusti Allah. Yang ketiga bisa jadi penyuwunane awake dhewe ora dikabulkan tapi diganti dengan sesuatu yang lebih baik mungguwe Allah Subhanahu wa taala kanggone awake dhewe. Sembentik monggo nyuwun aja nganti dateng liyane, nyuwun ingkang sae dateng ngersanipun Gusti Allah. Apa meneh nyuwun kagem keluarga, nyuwun kagem kempu putra. Kula mboten saged nyuwun gawe cara Arab Mbak, ora masalah. Saiso-isone jenengan ndedonga nyuwun dateng ngersane Gusti Allah. Gawe basa Jawa ritak ya ora apa-apa. Gusti Allah niku maha napa pirsa, jenengan arep gawe basa Kendal ora apa-apa. Gusti Allah niku roh. Nggih, gawe basa Arab ora iso mbak karo artine. Gratoli mboten saged e, Mbak. Robana ablana minajul ora iso, Mbak. Rasa kakean napa niku rasa bingung-bingung. Nggih cara donga sing Jawa ya ora apa-apa. Malah panjenenganipun Al-Maghfurlah Simbah Yai Dalhar bin Abdurrahman Watu Congol niku nek marai donga niku gawe cara Jawa. Allahumma ubat-ubat. Bisa nyandang, bisa ngliwet. Lho ayo monggo diterokno. Allahumma ubat-ubat. Dadi kula niki kula ngomong sik nembe jenengan terokno. Allahumma ubat-ubat. Bisa nyandang, bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat. Muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kitra-kitri. Sugih bebek, sugih meri. Allahumma kitra-kitri. Sugih sapi, sugih pari. Allahumma ora apa lek Mbak. Wis rasake akeh oleh nyuwun dateng Gusti Allah, nyuwun dateng Gusti Allah. Allahumma cukup. Terokne. Allahumma cukup. Setunggal. Kepindho. Allahumma ayem tentrem. Sing nomor 3. Allahumma selamat. Telu. Raksa kakean nyuwun dateng Gusti Allah. Cukup diparingi sedayane cukup dateng ngersane saking ngersanipun Gusti Allah, diparingi urip sing ayem tentrem, tebih saking balak musibah lan fitnah penyakit. Amin Allahumma. Sing ketelu ning nyuwun selamat donya ngantos swarga. Mugi-mugi Allah nyembadani. Allahumma. Napa ingkang kula teraken mugi wonten ginal manfaatipun. Yusuminten tuku terasi. Cakep ngono lho. Yusuminten tuku terasi. Cekap semanten dan sampai berjumpa lah. Sayonara. Mboten, mugi-mugi kula panjenengan sepinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Anak kula panjenengan sedados lare ingkang sholih lan sholihah, generasi yang Qur'ani, anak yang cinta Al-Qur'an, menghormati Al-Qur'an, gemar membaca Al-Qur'an dan mengamalkan isi kandungan Al-Qur'anul Karim. Amin Allahumma. Manut dateng ngersanipun Gusti Allah, hidup ini dihiasi kanthi sregep lisan wiridan, sholawatan, istighfar lan ngaji maca Al-Qur'an. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk barokah tiap huruf Al-Qur'an. Allahumma niki donga. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu talilul li qalbi inda jahli wa hayrati. Sareng kalamun qadimun la yumallu tanazzah qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu
تليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب بمتعني بسر حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي فيا رب بمتعني بسر حروفه ونوّر به قلبي وسمعي ومقلتي كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشتفي من كل داء ونوره تليل لقلبي عند جهلي وحيرتي اللهم صل على محمد. Ngapunten niki doa wonten Mbah Yai nggih. Oh, kula langsung niki. Oh, dongane kula langsung. Karo. Nggih sak sagete anggenipun karisma ndedonga mugi-mugi kaijabah napa ingkang dados panyunan kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka